carane mung iki sing tak duweni kaya kaya gandeli kaya kaya nangisi kesandung sandung aku mesake hatimu tabuk metumbang magawe kaya-kaya nangisi kesandung-sandung aku mesake konamu tabok metumbang tak gawe-gawe dewe ra iso kurang tulisan kanggo cerita tua. Ayo Marioto, joget Marioto. Alifta sama Jamal ya audio sound system. Sampai
ning rasepiro malah dadi pentol. Nang ngarep opo